Yo, ayo melu aku. Yo, Sing de etan. yo, Ayo melu aku. alright. Sing de elor. Yo, Aja lali yo, comment, like, and Subscribe. mantap. Sabun isik, bersih. Suwan. Suwan. Jadi anak lagi. bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi ketompo. Jumatan sih lah. Ben ketok rapi, ben ketompo. Wis rapi. Rapi. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi ketompo. Mas, Ya, Mas. kula badhe nglamar, Mas. Oh, Mas. Nggih, bose teng ndi? Gendro, saya tak Nggih. jelak-jelakan saya, Mas. Oh, nggih. Nah, ijazahmu SD no, Mas? Nggih yo, Mas. Lah pripun niku, Mas? Ki goleki sing SMA sing pendidikan tinggi ki. Masuk ki nggih, SD. kula SD yo, Mas. Lha kita Wah, banyak ki- kerja teng mriki kok. Gak masuk ki dadine membantu wae, Mas, kalau main golek-golek nah, Mas. Mas. Langsung ya, Mas. Loh, wah. Kok kemaki ya, Mas? Gosip di, Mas. Kono ae aja, Mas. Jero bose, Mas. Ki tompo engko, Mas. Lah Iya, bisa tompo. sambil lamaran ya, Mas. Oh, ki gak menerima ijazah SD, Mas. Mas, yo, Mas. Jurusan tinggi S3, Mas ki. Ketani kok, Mas. Tokone profesional loh, Mas. Bosmu ra coloke kok, Mas. Kan nang jero lagi mbah-mbah ngomong, Mas. Sibuk. Iki susah-susah gawe yo, Mas, aku, Mas. Oh. Sewangi dhewe iki, Mas. Maaf, Mas. Gak tompo ki, Mas. Gak Wah, menerima Ra ijazah SD, beres, Mas. Sini Gak ra menerima, beres, Mas. Terus golek-golek nah kono, Mas. Dia. Aku sibuk ki gawean aku. Ijazahmu SD kok, Mas. Gak tompo wi. Aku sibuk ki gawean aku. Golek nang ndi meneh iki lah lamar kerja rene ra ono sing nampa. Oke, jok lah. Wis. Tokone ngono pegawene. Ijazah SD kamu, pengen lamar toko. Sok gas. Wah, aku duwe ide ketone iki. Lamun nok lamar nok salon Aira, ketone ono lowongan iki. Wah, jajal sik iki. Tilek lamarane sik iki. Syaratane iki. Wah, lamar salon Aira. Ketone golek lowongan iki. Jajal dhisik. Wah, jongkatan dhisik lah, bikin ketok paper lah. Lam nopo ditompo-tompo. Duh, langsung dikote. Iki. Wis, paper gitu. Wah, ini dicopot-copot dhisik apa iki ya? Lah, Pak opo iki?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, niki jarene enten lowongan kerja, Mbak. Kula badhe nglamar. Kerja, Mas. Nggih. Lho, tak kira sampean arep potong rambut. Wong lanang arep anu. Arep lamar kerja niki. Ya wis saiki ngene wae tak tes dhisik. Iso ora? Oh nggih, dites. Pripun nggih, Mbak? Lah iki tok wong per. Oh, nggih. Kerja sama saya iso. Iya, saya langsung bisa tapi. Oh iya. Iki tuh dirapke. Gimana sih gitu, Mbak? Lho, arep kerja sama kudu iso ngerti. Ya Kita kan, ngurip udah ngene jarang. no. Oh, Wes. ya kan. Lho, hasil melik ngene. Lah kan lagi ajaran, Mbak. Yo maaf aku ora nrimo wong lanang. Wong lanang iku penggayane ning sawah. Iki ning salon ki wong wedok. Nggih, tak kira ya di nampa wong lanang kok. Potong-potong Dia malah. sepurane, Mas. Oh, nggih, Bu. Ya ben dia sepurane. Nggih, gimana nih, Mbak? Ye, maaf ya, Mas. Lamar ono. Rene ra ketompo. Namane ra butuhke wong lanang. Jarine kon macul kok sawah. Astagfirullahaladzim, tutup sisan. Ya Gusti. Mulai kerjaan lamaran ana rene kok angele kaya ngene. Nek kono ra ditampa, nek kono ora nrimo lanang-lanang. Wis, melas. Rekasane golek kerjaan kok kaya ngene. Kesake mae pake. Dhewe wae kerja nang bangunan. Kerja nang sawah, betok-betok. Ya Allah, ya Allah. Wah, aku butuh semangat. Iki kudu untuk kerja. Pake-pake ben seneng. Ora njaluk duit terus lah. Tidak ujiwo. Nyerang es teh iki yo. Yo. Tidak ujiwo ini. Ini tok iki. Motor. Mas Pimen. Pripun, Mas? Bar kok ndi Mas Pimen? Nyoto kok. Nyoto. Nyoto tenan kok. Mulai kerjaan sedina ora ana sing nampa, nglamar ana rene kok. Kowe wis nyerang es teh, Burung? Durung. Tidak ujiwo nyerang es teh sih. Ini lho Oh, kene. ngono yo. Mas, tinggal gesek kene ya. Oh nggih, nggih. Kowe wis nglamar ping pira, Mas? Wis nglamar ping 3. Telu Iya. ya. Pas nyerang Ora ketompo kabeh. Ya, tidak nyerang es teh yang berarti. Ya, Belum, Nyerang Mas. es Ini teh ki sih penak tidak ya. ujiwo. Penak. matane lho. Penak. Penak Apa ini kuwi? ki. Mari entuk kerjunan ya iki, Mas. Tapi barang opo rek ngono iki? Teknik kuwi. Energik. Energik. Ngono. Mari entuk kerja. Masa ngono to kerja kowe apa jenenge wi? Wi akeh kanune gudale wi. Ih, Mas mau nyatane jenom yang semangat beli kerja. oh nggih Mas. Ngono Kerja. jangan lamar kerja Meh ngono. aku lah. Yo, siap. Tak Mantap. tunjukke, Mas, lancar Yo. rezekine. Yo. Tapi aja lali nak wis sukses. Yo. Ojo lali nyerang es teh ya. Nggih. Tidak ujiwo. Eh, Dah cah kae kerja tenanan po ora biasane gelundang karo gelundung ora patek gendak belas. Kerja lah. wah ketone kae ana warung mie ayam kae. Wah,
jajal sik kae penak ketone kae nak warung mie ayam kae. Wah, bismillah sik jajal lah. Bismillahirrahmanirrahim. Lamar kerja mie ayam dijajal lah menawa ketompo. Isah-isah yo rapopo. Giat. Semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Lamar kerja meneh. Muga ketompo. Lali lah. Saking semangate lali buka helm. Jembatan sik nak menawa babten modal madul. Ben rapi. Wes rapi kitane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, enten lowongan-lowongan kerja niki, Mbak. Ono, tapi gawe es jeruk. Es teh wis ono kae itu. Mboten napa-napa to, Mbak? Enak ya, serius. Niki lamarane nak ajeng dibuka napa mboten langsung ditompo ya mboten napa-napa. Ya ora apa-apa. Saiki san kan ngene. Oh, nggih mboten napa-napa malah saiki langsung kerja. Nggih. Iya. Oke. Wah, mana wong anyar ki. Sasaranku ki tak kalane lah. Emang ngomong kayak biasanya. Oh, iya, Mas. Iya. Wah, apa-apa lah, asah-asah mangkok yo ben. Penting untuk kerjaan. Ih, Mbak ndi ya? Mbak ngene lah. Ini ya. Asah mangkok yo ndak apa-apa. Penting untuk kerjaan. Asah mangkok yo ndak apa-apa. Penting untuk kerjaan. Halal. Mas Mimin, Oke, Bos. ini bayaranmu sesasi ya. Oh, nggih. Berapa sasi dia nggak mangkat? Sesasi gak mangkat ping 3, Bos. Ya wes. Ini bayaranmu yang sesasi ya. Oh, nggih, Bos. Matur suwun nggih, Bos. Ditabung. Oh, nggih. Janane ya. Nggih, matur suwun nggih. Ya. Nggih. Alhamdulillah ya Allah, kasih tak syukuri. Lumayan. Ya Allah, matur suwun. Untuk kerjaan terbiki ya sah-sah ya gak apa-apa. Mulai dhisik. Alhamdulillah berbayaran. Pae-pae ben seneng. Kayak 200 wis seneng pol. Dimasake.